Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hattasana Abi rahimahullah, qala Abi hattasana Abu Bakar Muhammad bin Ahmad al Muallim, kang ulang. Hattasana Abu Imran Al-Farisi, hattasana Abdurrahman ibnu Hubeb, hattasana Dawud ibnul Mihbar, hattasana Ubad ibnu Kasir an Abdi Khair, an Ali sanggo Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala. Sayyidina Ali kala ngendika sapa Sayyidina Ali? Sayyidina Ali ngendika, lama nuzilat nalikane den turunaken apa idza jaa nasrullahi wal fatah, surat idza jaa nalikane teko apa pitulunge Gusti Allah wal fatah, kebukae negara Mekah biyen wis yen kanjeng Nabi diusir teko Mekah, diusir pindah dari Medina, para Mekah teko lutut gara-gara kalah perang. Mare apa Kanjeng Nabi sing nguasai Mekah. Kanjeng Nabi nalikane temurun idza jaa nasrullah, mari doloro sapa Rasulullah, Kanjeng Nabi loro. Nalikane kedunan surat idza jaa nasrullah, Kanjeng Nabi loro. Pamala bisa an kharaja ilan nas yaumul khamis, ora netepi Kanjeng Nabi atau marot ya kene an kharaja ila metu Kanjeng Nabi ilan nas maring para menungso yaumul khamis dalam dina Kamis. Kanjeng Nabi wis gak ana kesempatan mugo loro. Wako sadha teman-teman apa kok di ditaleni seret dirono ngene apa carane. Roh sawu ing sirahe Kanjeng Nabi bisa bah kelawan. Bisa batin kelawan. Kok selambu ya gak enak sing menika petah dawa sing ditempel ndas ngene. No, iku kan iso bah. Ayo ya ana. No sirah sampean sampean umeti ditaleni seret. Apa jenenge? Ini taleni ya. Kain bukan kain. Iya sing bener sama kalung nono gulu nek sholat, mau ditalek nono ndas. Iku isobah. Kene cara jauh nih kak isobah. Bener sama gue nanti nono bicara nggak gue isobah nanti. Ditalek seret nih, kayak kudung nih nama lanang. Nang nono gak raja nih, gak usah cara jauh nih. Aku rombeng dino, tinggal bicara lanang-lanang. Ayo wakos sadha teman-teman nalek no Kanjeng Nabi roh sawo ing sirah bil isoba kelawan apa cah? Hah? Ayo ngomong ditalek no seret no gini sing biasa dikalung no no gulu nih surban we surban raya gak ono mane biya mane we surban ditalek no no sirah mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi loro wes paro komong komunggah kan al mimbar ini mimbar mariku khutbah ya wek talak di sirah di talak ini seret dari surban ini wajalah salu wajalah sa'alai lan lunggu sopa Kanjeng Nabi alai yang atasnya mimbar Kanjeng Nabi lunggu gak ngadek nalikannya khutbah gua loro musfar roh wajib kali wajib pucet rai ini si rai pucet dong lorohnya kuning, sofra kuning pucet. Tadwa uainahu ndrodos loe apa meripat telur ini Kanjeng Nabi kandang ndrodos loe sumada'a mau kari-kari manggil Kanjeng Nabi Bilal yang Bilal Bilal itu biar dia tukang adhan ini Kanjeng Nabi jeneng aslinya Bilal sampai saiki tukang adhan diceluk Bilal mau biar Bilal sahabatnya kanya fa amarohu
Moko perintah kanya nabuhu ing Bilal. Bi ayunati filmidat filmatina. Lan yento anistama'u liwasiati Rasulillah. Ayunati ing yento apa ngumumno napa ya. Sapa Bilal filmatina ing dalam Madinah. Ngumumno anistama'u ayato kumpulo sira kabeh liwasiati marang wasiate Kanjeng Nabi. Ayo Kanjeng Nabi ape wasiat. Fa inna saat temene wasiat wa akhir wasiatin pungkasane wasiat. Wasiat terakhir Kanjeng Nabi ape sedo. Laku marang sira kabeh. Wasiat apa? Fatunati Bilal. Mengko bengok-bengok sapa Bilal. Halo, halo. Pastama moko kumpul. Sogir sapa bocah cilike? Bocah cilike dirujuke gak ana kene. Di dunia ijama gak ana ya. Ya dirujuk nang jowo kowe. Ahlu Madinah ya. Bocah cilik ahlu Madinah, penduduk Madinah. Wakah dan wong tuwek-tuwek ahlu Madinah, wong cilik, wong tuwek kumpul kabeh. Kok Bilal halu-halu mau. Terus wataroku taroku ya. Maninggalo sapa ahlu Madinah anu ya. Aba-aba buyut yang pira pelawangnya omai ahlu Madinah. Oke, lawangnya dibuka kabeh. Perlu kumpul, kok Kanjeng Nabi ngomong. Ayo kumpul, kumpul. Muftah hari den buka. Omai dibuka, dibuka. Kalau ada yang dikancing. Waswako pira-pira pasare ahlu Madinah. Pasare tinggal geletak toko-toko ini. Ala hari yang ngatai tingkai aswak. Wis gak ono sing dodol pasar. Hatta kharajat saya ngemetu. Al-idharo sopira-pira perawan-perawan. Perawan sing biasa gak metu sing edan ndak cekel bocah lanang melok metu ya. Anhudurina sopira kamar-kamare idharo. Lapo tak kok metu kabeh mau lias mau supaya ngrungokno sapa ahlu Madinah ya rujuk sitok mau wasiate Gusti Rasulillah ping ngrungokno wasiate Kanjeng Nabi hatta ghaddo hus al masjid saya go rapet apa masjid piali kan penduduk ing masjid sampai bek mencep-mencep masjid gak kamut. Wan Nabi ta Kanjeng Nabi kuwi aku lu ngendika Kanjeng Nabi pidhato ngene. Wasiu liman waro akum. Gawe kajembaran sira kabeh. Gawe kajembar liman maring wong waro akum kang nomburi sira kabeh. Sak sing teko kari kaenggon ae madhe maju-maju. Sumakola panjenengan ngendika sapa Kanjeng Nabi. Sumakoma panjenengan ngadeg Kanjeng Nabi. Yapki kali nangis, kali Nabi ngadeng biar nangis. Wayah tarji. Kok coro saiki ya, no? Istirjak itu moco innalillahi, moco innalillahi kali Nabi. Istirjak itu moco innalillahi wa inna ilahi rohani. Pahami tamu kau muji kali Nabi Allah yang kusya alhamdulillah. Wasna ngelem-ngelem Kanjeng Nabi ali marang Allah. Wasala lan dongaano Kanjeng Nabi alal ambiya ngatas para nabi-nabi. Wala nafsi ngatasé keluar ngatasé awak dhewe ne Kanjeng Nabi maca selawat salam. Alaihi musallatu wassalam. Sumakala banjur ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ana uta ingsun Muhammadun Muhammad. Aku Muhammad bin Abdullah. Bin Abdul Muthalib ibn Hasyim
Al-Arab wong Arab. Al-Harami tanah haram Mekah ngono. Al-Maki penduduk Mekah. Al-Ladzi kang lan nabi ora ana nabi ba'di sawise Yesus gak ana nabi maneh mari aku ngenteni kiamat. Wis gak ana ngaku-ngaku nabi maneh. Pidato ngene dhuwa cah pidatoe. Ayuana seweling-eling menungso, menungso. Iklamu ngerti yo sira kabeh. Anna nafsi. Waha nafirogi, saat temennya nafsu ingsun. Iyukot nu itu. Temen-temen, kok gak enak aja. Anna nafsi kot na iat. Temen-temen loro po nafsi, awakku loro. Wahana firoki mila dunia. Lus marek manjing. Manjing apa firoki. Pisah ingsun mila dunia sanggung dunia. Lus kondong itu. Karena durung situ. Aku api pisah karun dunia. Wastak ilaliko irobi. Wastak tulan beronto sopo ingsun. Kepengen cepet-cepet jenenge beronto. Ilali ko irobi maring tetemu pangeran ingsun aku gak sabar pengen petuk Gusti Allah. Fawa khuzna aduh susah ingsun. Fawa khuzna aduh susah ingsun. Alam firogi umat yang atas pisah karo umatku. Aku pisah karo umatku. Durung sida pidato ngono. Mada ing opo yang kulunan ngucap sapa umati. Mimbak disausi ingsun. Jelali ngucap ya Allahumma salim salim ya Allah mugi paring selamat jenengan. Mugi paring selamat jenengan. Ayuhan nas isma'u rungokno sira kabeh. Ngrungokno sira kabeh wasiat ing wasiat ing sing wasiatku rungokno ya. Isma'u wasiati. Wafa dua, iki satu gadok ya, wis maknane padha bae. Iku ana sing kurang dene iku, gak nek diwaca. Pan ngrekso sira kabeh ing wasiati, Allah wafa dua njogo sira ing wasiati. Sing arep gak jelas tulisane, ya wis ngenteni ndak kedalun. Wal yablu asyahita minkum al-ghaib supaya nyampe no balaku wal yubalih kan ya belum wal yubalih ya becek sampe no asyahitu sapa wong kang teko minkum sanga sira kabeh al-ghaib ae wong kang ora teko ayo sing teko-teko sampe no ya ring wong sing gak teko kandakno omonganku iki. Fa inna sa'at man wasiati akhir wasiati pungkasane wasiatku laku marang sira kabeh. Pungkasane wasiatku marang sampean kabeh. Kanjeng nembe umur 73 ya. Nek nek umur 72 kan 10 tahun nek kanjeng Nabi. Kene jaman taun 73 sak giras-girase wong sapa luar negeri. Kanjeng nembe 73 wis edo. Aywanas eling-eling manusa. Kat bayan Allah teman-teman wis jelasno sapa Allah. Laku marang sira kabeh. Fi tanzili ma ahallallahu. Fi mahkami tanzilihi. Ing dalem piye caharokate ngene sedo angel. Muhakam mahkam. Ing dalem angel maknane. Apa? Putusan-putusane temurune mahkam ya Quran ya. Mahkam ma ing para ahal kang ngaramno sapa Allahu ing malaku marang sira kabeh.
kasarane gampang. Quran wis diturunno kanggo hukum saman kabeh. Iki halal, iki haram. Tapi ngurusi masalah sorop ya angel wis diliwati ae. Wa malan para haram kang haramno Allah alaikum alaikum marang sira kabeh. Quran sing diturunno Gusti Allah nok kono lho. Ono halal, ono haram wis dijelasno. Wamalan kelakuan-kelakuan ya barang tak tuna. Kang podo nekani sira kabeh wamalan barang. Tatakun kang wedi sira kabeh iki dilakoni iki aja. Begitulah gampangane. Fa ahallu halalahu. Wa haramu haramahu. Fa ahlu moko ngalalno. Wa aminu akhilu ya. Fa akhilu moko ngalalno sira kabeh halal ing halale. Mama kemaya. Wa harimu lan ngaramno sira kabeh haram ingkang den haramno ma. Wa aminu lan percaya sira kabeh. Bi ayo gak kena diwaca maneh. Bi mutasabihi. Asrupa-srupane mama. Wis kabeh apa nek Quran diterangno, wis nanti praktekno sing dilakoni, ditinggalno sing dilarang. Wa lamu ngawurono sira kabeh. Bimah kami piye cah harokate. Kelawan apa cah putusan-putusane mama. Wa tabiru lan ngalapo tepat lodo sira kabeh bi amsa sepadan-sepadane ma. Diterusno dhewe diangen-angen dhewe. Wis sumarofaah mau kare-kare ngangkat kan napa ndangak. Rok sawi sirai kanya nabi ilah sama marin langit kanya nabi ndanga. Fakola ngadiyuko kanya nabi Allahumma hu Allah hal balagta. Sampun halal balagtu. Hal balagtu sampun nyampe no sopo ingsun. Gusti pun klo sampe no. Dawo-dawo jenengan dan masyarakat. Masyarakat mungkin nyekseni jenengan. Sama sekseni nek kulo sama nyampe no. Perintah-perintah jenengan agamanya hal balagtu fasyhad. Ayuanas iyyakum diyo sira kabeh wa hadil ahwa. Ikilah pira-pira hawa-hawa nafsu asa adolah kang nyasar. Hati-hati aja nuruti hawa nafsu ndak kesasar. Almudillah kang nyasaraken usala kesasar nyasarno. Albaida kang ngedohno minallah sangko Allah taala ngare sawan aduh karo Gusti Allah. Apa? Huwa nafsu wa minna janallah sangko swarga alqorib kang markaken alqorib wa minna jannah. Alqorib kang marek minanar sangko neraka. Swarga neraka parek lho, nglakoni ene swarga nglakoni ngono neraka. Waalaikum netepono sira kabeh bil jamaah klan jamaah. Joleren-leren jamaah. Jamaah bukan jamaah sholat ya, jamaah sing rukun kaya ngaji ini iki. Wal istiqomah lan disiplin. Fa inna satamun istiqomah qoribatun markaken. Minallah qoribatun markaken minan jannah sangka swarga apa disiplin. Ba'idatun ngedohakan minanar songon roko, ngedohakan songon roko. Sumakola mukar-kar ngendiko kanya Allahumma hal balagtu. Hal balagtu, sampun nyampe akan kulo Gusti pun kulo sampe no datang menungso. Ayuhannas, Allah, Allah, fi dinikum.
ing dalam agama sira kabeh wa amanati kuwi kepercayaan sira kabeh. Allah, Allah fima ing dalam barang. Malaikat kang nguasani aimanu kira-kira tangan tengen sira kabeh hati-hati lan diopo sembarang kali. Eling Allah. Fa'at imu hum mimma ta'kulun aweo mangan sira kabeh. Fa'at imu aweo mangan sira kabeh ya sedekah panganan hum ing menungso beda atau fukoro ikene hum ing poro menungso ma ing barang tak kulun kang mangan sira kabeh mimma tak kulun ini ono gak duwe disedekahi kaya panganan yo wal bisulang paring ono penganggu sira kabeh hum ing sapa rujuke jan kene ail fukoro ya terus njoban fukoro wong kere-kere mima songo pangkan tal basung kang nganggo sira kabeh nek nong kere-kere gak ndek panggian kek iya wala tukalifuhum aja meksa-meksa sira kabeh hum ing fukara ma ing barang layu ti kun kang ora mampu sapa fukara dirujukno fukara ya dadi paksa-paksa nek wong gak mampu ja Allahumma Allah fa innahum la fa innahum sa'atul fukara wong kire-kire iku lahmun daging, padha sampeyan ana daginge. Wadamu lan darah, ana darahe. Wa khalqun. Lan makhluk kedadian-kedadian. Amsalaku kan padha karo sira kabeh. Kowe sedekah yo, sedekah. Ala eling-eling. Manutai sapa dalam aku ngani ngoy mandum ing fukoro. Wong sing ngani ngoy wong kere kere. Fa ana mengkota ing sun kanjeng nabi. Iku khosmu mung soeman. Bisa ya mal kiamah. Ayo sapa sing ngani ngoy wong kere kere. Aku mung soem bisa no dino kiamat. Wallah. Utahe Allah hakimuhum zat kang mutusi fukara mau wong kere sing mutusi kabeh Gusti Allah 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 fis nisa ati-ati aja ati-ati ne Allah Allah krana Allah fis nisa endah bocah wedok-wedok lanang-lanang ati-ati lho ngeramut cah wedok-wedok ngeramut bojo sampean aufu lahunna mari ngono sira kabeh lahunna maring nisa muhurun muhurahuna ing pira-pira jumane mas kawin cah belanja-belanja nisa lanang-lanang sampean kudu ngowe blonjo ring bojone aja rabi gak diingoni gak dibelanjani mangan opo cah nek kira gak wani belanjani aja rabi mundak bingungi wala tazlim aja ngani ngoyo sira kabeh huna ing nisa ya aja ngani ngoyo ring cah wedok-wedok lho wala tadimuna fa payu harim moko ngaramaken kum ing sira kabeh ngaramaken sapa Allah kum ing sira kabeh hasanati kum ing kebagusan-kebagusan sira kabeh besok yaumul kiamah wah nek kon ngani ngoyo cah wedok-wedok ndelosor ndelosor nang akhirate mlebu neraka ala eling-eling hal balagtu samo nyampe no sopo ingsun teko Gusti Allah ayuhan nas eling-eling menungso anti u ngotot to ato sira kabeh ngabukti o sira kabeh mencolot ya ku amfusaku iku jogo sira kabeh awak sira kabeh jogo cah awake-awake. Wa ahli keluarga sira kabeh dijogo. Dijogo naron ing neraka. Cek gak mlebu neraka. Wa alimuhum ngulang ana sira kabeh hum ing ahlikum. Wa atibu ngulang ana tata krama sira kabeh hum ing ahlikum diulangi tata krama cah ya.
anak bojone. Fa'innakum sa'ta fa'innakum sa'ta meneh ahlikum indakum. Ono sanding sira kabeh awanun wa amanatun. Awanun wa amanatun. Apa cah gamane tanggung jawab lan titipan. Anak bojomu iku titipanmu sing harus kok tanggung jawab no lho. Kanjeng Nabi pidato. Ala hal balagtu. Wis nyampe no sapa ingsun. Ayuhanas ati uto ato sira kabeh wala ta umurikum. Yang wong kang nguasani urusan sira kabeh. Ayo taat nggone Pak Bupati, Pak Camat, Pak Inggi. Wala taksu aja nganti apa ja taksuhum. Wis makno murut wis ya. Aja nganti ora manut sira kabeh maksiat ya. Hum ing wulata umuri aja nganti gak nur gak manut ring penguasa-penguasa. Wa ing kana senajan ana sapa wulat wa ing kana senajan ana sapa wulata umurikum iku abdan kawula. Habasian kang bangsa Habasi biyen ino Habasi. Habasian mujidaan cara biyen ya apa iki makna sing paling benar. Wa ing kana abdan hafizan habasian mujidaun. Aku angel maknane sing ngene mo. Wa ing kana abdan habasian mujidaan. Kang gak iso ya. Den pekso kurang penak, den ino-ino kurang penak. Dia pak no, den pekso ya, gak ngerepon no. Maknanya angel, cara jauh ini gak nemok no. Fa'innau saat temennya kelakuan manut ayah sahabun atau aku manut mandum ing. Wula tak umuriku, wong sing nurut yang penguasa-penguasa. Fakot atau teman-teman manut mani ing sun Allah. Ini ing sun Kanjeng Nabi ya. Ing sun Kanjeng Nabi. Wa manut ayah sahabun atau manut mani ing sun Kanjeng Nabi. Fakot atau teman-teman manut man Allah ing Gusti Allah. Wa man tasapun aso iku ora manut mandhum ing wula ta umuriku ae wong sing gak manut ring petinggine camate bupatine menterine faqat aso teman-teman ora manut mandi ing ingsun Kanjeng Nabi. Wa man tasapun aso iku ora manut mandi ing ingsun faqat aso teman-teman maksiat man yo ora manut man Allah ing Gusti Allah. Maksiat itu nentang-nentang ala iling-iling. La tahruju alaihim wa la tangkusu udam ala la tahruju ojo metu siraka alaihim ingatem melarat ya alaihim melarat ingatasi la tahruju alaihim metu siraka alaihim ingatasi wulata umurikum wulata wis ojo mentang-mentang gak madri penguasa-penguasamu. Walatang kusu ojo podo nulayani sira kabeh utah kuwi janji-janjine wula ta umurikum. Jo nulayani janji ring para penguasa-penguasamu. Ala hal balagtu. Ayuhan nas. Iya. Larenan cangkem wis alot to, wis 2 jam setengah iki. Wis leren sik. Terus nongko.